mangga wonten paring adewe. Lalu regudukan arepan kaya Anoman nika para putra-putra Ngastina padha mundur. Lah kok kaya ora niat ta Karta marang oleh perang. Pun kajenge kan iso menika kaya. Pun paman. Kula mboten badhe dangu-dangu ngadepi Anoman. Badhe kula tamani senjata kunta Jaya Dalu paman. Nggih, monggo. Mugi inggih Serna Margalayu Anoman.
Pramengelu Benderutu Sang Marpati Prabu Basukarno ingkang lepasaken pusaka Kunto Jayadalu kasaut Sang Anoman wonten ing jagat pakliran sampun nancik goro-goro isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing ora kebak sang pratala umum sang Jalaniti Kumaludu Kuntur Ketuk Solahe Prajanma Pati-pati Habentusi Senolaru Kakatu Rancanolo Goro-goro Opo Topratangganing goro-goro Goro-goro Tanisen bumi ana lindu sedya kaping 7 tanisen samudra puncak hampir lungguh tanisen lan dan salah mongso dedet padedet pantenturan singgung rembut wonten jagat pakliran goro-goro hormati judul Lurah Marbodronaya sak macanira ingkang sami jejukitan yang jeneng katon ampak sono
Nah iku rasa wae wis dan jam 00 jam piro iki? Setengah 12. Biasa lagu-lagu to. Tom le tom. Le tom. Tole kantong. Ya, jam iki ya wis. Rumah saku ya ditonton-tonton ya. Nasa ya, ayo. Iya apa tuh? Kuwi apa? Di kuwi. Oh. Kuwi ana lagune kuwi apa kuwi ora kuwi. Ana kuwi iki yo sindang. Ya kuwi ora kuwi jan. Lah. Ngono abang-abang ya. Lah kan terus ya abang kok. Yo. Baca kuwi apa kuwi? Ah. Ora selune. Sama, kuwi yo kuwi. Oh, ngono kok barangnya terus dituthuk to. Maksudnya barang gendar kuwi lho. Ya. Kaya kulo iya. Kita pani napa tanggapan apa Mas Harjo wis beres. 40 juta. 40 tanggo dipoto. Kaya rasa salu dandut lho begitu lho. Ora. Wis aku semangat kok dimenek piye manut wae aku ana. Bapake. Nek Petro enggak, Petro wis nami ya cok. Aneh-aneh kok ora. Atiku sing
Gimana ora pas biasa aku nyawang sing nganggo selendang biru aku tetep yes yes aku ayo to ya iya aku jane iki ya sing abang ya mangga selendang biru mangga diaturke para kadang-kadang Sutresna Budaya selendang biru. Saya ngerti kamu selendang biru, ngerti baru ngerti itu. Tidak.
setia mau. Cengoke nukulke barang kuwi. Tetap menjadimu Terus kalau bledok kalau ngomong apa-apa kan piye? Loh, terus loh. Jangan dikeroyok buta terus. Ayo. Niki pun ajeng subuh. Kita dikruyuk buta sebelah kiri. Ya kok tilek men. Doro. Yo kakang Semar. Nika wau. Menika wis tenipun Caturmaya tegese papat sing tanpa katon. Isine ya kaya jin setan priprayangan. Niku mau napa to? Tanganku keplek. Apa tuh ya pinter? Kaya dikroyok buta kaya ngono kuwi. Anakku sing mangan-mangan kaya bentong ngono ya apik. Kaya anakku kuncara kae. Apa nek kok
Mas Bejo nek godhek-godhek Kastenipun kula catur maya den monggo panjenengan kula turi minggah wonten ing pratapan kutha Lunggu kula dherekaken den mangke saged sowan Sang Begawan Kesawa Sidi ya kakang mong ayo ingkang lulun namung kamu gunung Himawan ya monggo den. Mansuk menuli hubung bawalan sinunggi datang mengkota anuman jeneng siro sowan marang su ono parigalopan kepareng matur dhumateng sang penembang kula saklaminipun jagi wonten ing Wono Duryodana wonten ing ngereng-ngereng gunung manggi para Satapura ingkang badhe ninggah wonten ing pratapan kutha Lunggu lawan samangke para kurawa kula unduraken nanging dados runti ing ati Sang Prabu Karna lajeng piyambakipun duka yayah piniki ngeculaken pusaka Kuntawijaya nanging samenika
Pusaka Kuntawijaya ngani saged kula saut menika badhe kula aturaken dhumateng paduka. Ya coba kaya apa wujuding Kuntawijaya menika sang penembang. Monggo kula aturi nanti sang penembang. Iya Santaka pusaka iki ya mung wae jeneng sira isih duwe rasa melek, jeneng sira isih duwe rasa kepengin lelipun kados pundi pusaka kok supuk kok gowo iku banjur piye karo iki awit saking kersa kula menika namung mangke sawanci-wanci kadang pambuhe kaminggah wonten ing Petapan Kutorungu mangke dipun aturaken dhumateng panjenenganipun kinten kangge pusaka bijane Perang Barutayuda Padaten Anoman yen kowe mangkono iku jeneng kita ruput waduh lepatipun kados pundi ya lajeng kados pundi kula anggenipun gesang samangke ya seneng sira luput nanging dewa bakal paring nugraha parang seneng sira bisa urip sak lawase yen to besok wis tumeka ana ing lakon bocah kembar putra saka ing Angling Darma. Waduh menawi ngaten kados pundi tesih banyu ya aja kuwatir Anoman semuanya sawetara kaya bakal ana tamu ingkang munggah ing Kutorungu menawi ngaten ngestaken dawuh ya mundur sawetara. Batur manut jodoh mansuk ngono linu idung gawe ya iki tak sawang ana satru ingkang munggah pelipal kabeh mangke to Raden kula kok ateges sengguh tambuh kalian panjenengan kok sinten ingkang dados peparat lan sampun ingkang dados kawangi sang penembang ingkang sedyanes dan kula muga pun permati di Arjuna jalukku kula panjenengan pandu Raden Arjuna inggih wonten kersa menapa minggah wonten ing Kutorungu menapa leres paduka menika ingkang sesilih Begawan Kesawa Sidi iya pancen bener njenengan para Begawan Kesawa Sidi
Lah jeneng sira munggah ana pigathuku. Astunipun kula menika badhe nyuwun wewarah dumateng Paduka Sang Penembal. Paduka ingkang langkit tatani negari saged dipun ugemi para satriya, para raja, ratu ing Nuswantara. Iya, iya. Ingsun ora bakal kumbi yen to jeneng sira kepengin nampa awewarah kang sinebut Wahyu Makutara. Makutara iku Makutara iku kagungan rikala Samana Prabu Ramawijaya ingkang tinanggung anggung kang isine ana ing jagat raya. Sifat isi jagat iki Bapa Pertiwi. Ingkang ana ngakasa iku Surya Candra Kartika lan Bima. Dene ingkang Ibu Pertiwi iku anane bumi, banyu, angin lan geni. Sifat iku kang sinebut Asta Brata. Asta 8 brata laku ning sifat 8 iku ingkang kinanggep gegebaning para satriya munggahing para narapraja lan ratu sak Nusantara. Yen to jeneng sira bakal kepengin nampa Wahyu Makutara ya Asta Brata. Enggal maju bakal ulun oleng ing talinganira nuli ngestaken dalu panjenengan. Ngalip namastu purnomo sukti mengkotonggir Arjuna jenjeng sira pengen ngerti apa to kang diudarani Asta Asta 8 brata ya laku 8 ingkang jagat raya. Siji Surya, Surya iku sipating panas. Nanging panas iku mahanani bisa uriping para ketungkulan wit-witan sak panunggalan. Ingkang amujudake panguripaning para wong tani. Wawalan sak panunggalan. Dene Candra iku rembulan. Iku padane yen to wanci wengi. Dadi satra mono bisa madhang ana nang petenging para kawula. Padang wong kawula sing padha peteng. Gawe seneng wong sing susah. Gawe guyu wong sing padha nangis. Awit saka kasrat kataning urip. Dene ngerti koyo lintang. Lintang iku kena pasrah ning jagat raya, kena kanggo pasrah ning angkasa. Pinalone iki aning para kampung lila. Yo para nelayan sak panunggalane. Prau baita
panjering tegalan dene himo iku wujud mendung peteng akan gegirisi nanging tumibaning dadi banyu dadi udan murangapi uriping para kawula bisa maringi kauripan ing jagat dene ingkang ana ibu pertiwi ya ibu nganggo sifat bumi sanadyan bumi didatik bumi dicowe bumi digawe nanging bakal meneng tetep paring panguripan marang ing kaurip para kawula gunakake bumi kinarya Wisma lan sapanukan dene bumi yen dahulu wujud panas nanging yen cilik kinarya biantu uriping para kawula nanging yen panas gedhe iso mubah mula dadi pemimpin utawa nayaka praja munggahe para raja elinga marang kawula cilik aja kang agung kang gedhe kang sira tonto nang kabeh sira rangkul sira rangkul dene banyu iki banyu panguripan manungsa banyu minangka panguripan yen gedhe dadi alun sak panunggalane iso nyerek munggah ana ing daratan dadi rusaking papan panguripan dene maruta ya angin iku bisa tumeka ing di papan ora gunung ora samudra tegese jeneng sira yen dadi nayaka praja munggahe para raja kudu warata marang kawula aja mbang sindhe bang cilaka yen to salah paringana paukuman yen to duwe kabecikan marang negara paringana bebungah ingkang murah kaya mangkono Der Arjuna ingkang sinebut Astabrata cacah 8 ing akasata bilangan catur ingkang ana ing bumi bilangan catur kabeh mau sifat murah kabeh marang uripe manungsa kaya mangkono babaren Astabrata dene kita matuh nuwun mangkono nggih Pustrawaca jeneng Sranapa Astabrata kalune wingi sampun sang penembang matur nuwun mugi dadosna pawuripan para kawula wonten Arcapada sang penembang ya nggih sawise jeneng Sranapa pawarah rupi mulang Astabrata iki ana pusaka kagane Rakanta ing Ngawangga
kula nyuwun nggih. Iya sing ati-ati nggih. Tarah maino sinumbang haruna sadune praten nyamber rabuk sadap kukila renari kurunate yang kedudaniku menawi mekaten kula nyuwun pamit sampun nembah. Iya ati-ati aja lali duga-duga kagawa antuk kembang cepaka nggih Arjuna. Malah menika saking sang temembari dipun titipi pusaka Kuntawijaya ngaturaken dhumateng paduka Kang Mas Karnamandra yen kaya mangkat tampa ya wis sanadyan to ten sumura entuk wahyu mangkara menang pusaka wis bali ya matur nuwun ten
bakal bali ana nyawondo. Aku Sintawaka kowe sapa? Aku Pandurawa Pandurawa Arjuna Eya. Iki satra sing kondang digaya Mahabharata. Ayo tandhiyana Sintawaka. Ora sah kowe iki marang aku lakon pecah serbabu bakal ndak ladeni. Koko Prabu saka ngendi wae wis napa wae Koko Prabu sampun mangertos yo pun kakang wis ngerti sak durunge winara ya kok biyang-biyung wis samasem kula menika lingsem Koko Prabu lan lingsem piye amargi kula menika kepanggih satriya Pancakara kalian kula mboten males namung malah ninggal kemawon malah ngene dadi ora ngerti jeneng sira inggih sejatine satra itu mau cerak marang jeneng sira wis jeneng sira ora bakal menang marang satra kae nanging ngrumen mengko bakal ngerti sapa sejatine menawi mengatur nuwun pamit Koko Prabu.
lanang kok senengane tendran ngono kuwi wono mulane bor-borane karo Petruk kaya ngono ojo isu wong ayu karo kundur kasatria minjang malih menawi tendran ngendikan dados ingkang wonten dalem menika boten badhe bingungaken yo wong ayu kundur ning kasatriyan. Iki sing jenenge Werkudara bangsa ngoto aku Kumbakarna wah swargana jagatku ora kasuwargan sirna margalayu sinabetaken sirna margalayu ilang sang Kumbakarna mapan wonten wonten sing wing kering Raden Werkudara.
wis antuk gawe nampa Wahyu Mahutara ingkang isine Astabrata piwulangi jagat raya sak isine sifat-sifat tema. Nggih, monggo Den. Wonten ing pagelaran menika mugi-mugi kita sedaya menika mangrang rahayu manggih raharja kalis ing sambikala panjang umur ingkang muhamat rejeki ngalir besok sewayangan nggih ngantos menika wujudipun anggen kula gelar wayang wonten mriki tesih kathah ketiramanipun kula nyuwun pangapunten nek ajeng nanggap mangke ngomong kalian Pak Jumari menika ya Kakang Semar Dimas Arjuna kula wonten acara jeneng sira wis nampa kanugrahan Wahyu Mahutara inggih sesuk pamit marang bojomu Dimas Mahutara wah esok-esok rasa golek keringet bubar wae kula nggih cocok monggo Den rahayu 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 Segera mawon atas wonten matur. Wah ini Sat 0631 Pak Dalang Pak Tunggono. Selamat bocure. Alhamdulillah. Kemana ya? Pakai apa jenengan? Oh, lihat di sana. Utama, teman-teman ini. Di dekat di. Di dekat. 0692. Ada cepetan balik ya. Oh ya, cepat ini tak siap-siap. Iya, siap-siap ini. Ya. 0621 Sopo iki? Namanya siapa? Doni Gilang. Doni Gilang ya. 1 bagus. Kalau mau play 0621. Oh ya betul ya. Betul. Oke. Fotoin ya. Di sini salaman.
Mak ke sana. Pertama itu.